Ngene lur, aku saiki bakal kayak tutorial cara ngindari wong sing nggawa senjata tajam ya nyerang ning awake lan awake nggawa tangan kosong. Lah saiki langsung praktekno. Pertama-tama sik to, pertama-tama nunjuk. Lah set langsung nyujes, set lah langsung cekel tangane, langsung diluk. Lek atur sik to, li atur. Lah saiki ganti nggo irus. Lah atur ngalau iki, atur blok ngalau blok. Lah ganti langsung nyerang langsung set aduh picek. Nyerang sing tenanan lah telak atuh ngalau blok atuh ngalau blok ngalau ya saiki gede aku nyerang lah atuh picek nano aduh ngelundasku nyaduk saiki gede nyaduk lah sakmun tak saduk set kurang dek iki set sakjane ndekno hasil teko lah sakmono set lho kan langsung runtuh kan penak kan atuh cok picek jaran raimu.